Sawise kuwi, terus eneng wong siji loro saka Yerusalem kono sing ngomong, "Iki lak wong sing digoleki arep dipateni kae to? Lah dekne kok malah mulangi nang ngarepe wong-wong. Lah kok ora eneng sing nyekel? Apa penggede-penggedene wong Ju saiki padha percaya nek dekne Kristus?" "Mosok ah, jarine nek Kristus teko ora eneng wong ngerti dekne kuwi saka ngendi. Nanging panggonane wong iki awake dhewe ngerti." Mulane donge Gusti Yesus mulangi nang gereja gedhe, dekne terus ngomong karo swara sing banter. "Bener. Menawa wae kowe padha ngerti aku iki sapa lan aku iki saka ngendi. Nanging tekaku iki ora saka karepku dhewe. Aku iki eneng sing ngongkon. Lan sing ngongkon aku kuwi keneng mbok percaya. Mung wae kowe ora kenal marang dekne. Nanging aku ngerti dekne. Awit aku tekane saka nggone dekne lan dekne sing ngongkon aku." Krungu kuwi, wong-wong terus kudu nyekel Gusti Yesus. Nanging ora eneng sing wani, awit durung wancine. Saiki malah wong akeh terus padha percaya marang Gusti Yesus. Wong-wong iki padha ngomong, "Yo, iki Kristus. Apa bakal eneng liyane sing bisa nindakake penggawe sing gedhene ngungkuli sing ditindakake wong iki? Aku ora ngandel." Para Farisi krungu omongane wong-wong bab Gusti Yesus, mulane terus padha pertimbangan karo para pengarepe imam. Sawise kuwi, para Farisi lan para pengarepe imam padha ngongkon sekaut-sekaute gereja gedhe kongkon nyekel Gusti Yesus. Gusti Yesus ngomong, "Enggonku campur karo kowe iki namung garis sedilut. Ora suwi meneh aku bakal balik meneh nanggone sing ngongkon aku mrene iki. Kowe bakal goleki aku nanging ora bakal bisa nemu aku. Awit panggonan sing bakal tak enggoni iki kowe ora bisa nekani." Para penggedene wong jumau terus padha takon marang sapodo-podo, "Wong iki arep lunga nang ngendi to? Kok ngomong nek awake dhewe ora bakal bisa nemu dekne. Apa dekne arep lunga melu wong-wong sing saiki padha buyar campur wong Greek? Menawa arep mulangi wong-wong sing ora ngerti Gusti Allah. Aku kok ora dunung. Dekne ngomong nek awake dhewe bakal goleki dekne nanging ora bakal nemu. Dekne ngomong meneh nek awake dhewe ora bakal bisa nekani panggonane dekne. Dekne sajane ngomongke apa to?" Dina penutupe riyaya kuwi dina sing penting dhewe. Gusti Yesus ngadeg terus ngomong banter, "Sopo ngelak mrene nanggonku bakal tak kei ngombe. Nang kitab wis ketulis nek banyu sing nguripke bakal meludak saka atine wong sing percaya marang aku." Nang kene Gusti Yesus ngomongke bab Roh Suci. Tegese, sapa sing percaya marang dekne bakal nampa Roh Suci. Nanging Roh Suci durung teko, awit Gusti Yesus durung munggah nang swarga. Akeh wong sing padha ngrungokke piwulange Gusti Yesus mau, eneng sing ngomong, "Wong iki pancen nabi sing kudu teko." Nanging eneng liyane sing ngomong, "Yo, wong iki Kristus." Terus eneng sing liyane meneh semaur, "Mosok apa Kristus tekane saka Galilea? Ora ngandel aku. Lah wis ketulis nang kitab to nek Kristus kuwi turunane Ratu David lan laire kuwi nang Bethlehem, kutha lairane Ratu David." Dadine pikirane wong-wong mau bab Gusti Yesus ora tunggale. Eneng sing ngomong ngene, eneng sing ngomong ngono. Eneng sing arep nyekel dekne nanging ora padha wani. Sekaut-sekaut sing jaga gereja gedhe terus padha balik meneh nang nggone para pengarepe imam lan para Farisi terus padha ditakoni, "Lan di wonge? Kok ora mbok kawrene?" Sekaut-sekaut mau semawer, "Piwulange wonge jan gumunke tenan. Awake dhewe durung tahu krungu wong liyane ngomong kaya wong iki." Para Farisi terus ngomong, "Lha apa kowe barang wis dikeneng karo wonge? Apa ene wong siji wae saka para penggedene wong Ju lan saka para Farisi sing percaya marang dekne? Lah ora eneng to? Wong-wong kuwi padha keblinger, awet ora padha dunung isine kitab." Ing tengahe para Farisi iki, eneng wong siji sing wis tau mara nanggone Gusti Yesus. Dekne jenenge Nikodemus.
Nikodemus ngomong, "Miturut wete agamane awake dhewe, awake dhewe ora keneng nyalahke wong. Sadurunge wonge ditakoni lan digolehi apa salahe." Liyane padha semaur. Omongmu kok kaya-kaya kuwi arep mbelani wong Galilea kuwi. Mbok digoleki dhewe nang kitab to. Mengko lak kowe weruh dhewe nek Galilea kuwi ora tau ngetokke nabi. Sakwise iki, wong-wong terus padha mule nang omahe dhewe-dhewe.